Lajeng murid-murid, dangu nggih mboten ngasta wonten kelas, Wayomi kangen banget. Dinten iki mengke awake dhewe sinau bab 3. Kade 3 bab sandiwara. Percaya apa ora? Sinau basa Jawa kuwi nyenengake. Coba diamati iki gambar apa? Ya, bener, iki gambar paraga ana ing sandiwara Dilan. Sandiwara Dilan kuwi nggunakake basa Indonesia. Nah, menawa kowe pengen bisa nggawe sandiwara nggunakake basa Jawa, ayo sinau babagan cara nggawe sandiwara yuk karo Wayomi. Jadi, tujuan pembelajaran ana ing KD iki yaiku nomor 1 menjelaskan unsur intrinsik sandiwara. Nomor kalih, menelaah unsur-unsur dalam teks dengaran sandiwara yang disediakan oleh guru. Nomor 3 nipun membuat naskah sandiwara dan memerankan sandiwara yang telah dibuat. Ayo sinau babakan sandiwara, kudu semangat ya supaya kowe bisa nggawe sandiwara basa Jawa. Sapa ngerti sandiwara kuwi apa? Yo, sandiwara kuwi nyetake utawa meragake watak lan tindak tanduke pawongan liya. Sandiwara kuwi ana unsur-unsure lho. Salah siji unsure yaiku unsur intrinsik. Unsur intrinsik sandiwara kuwi tema, paraga, alur, amanat, uga gaya bahasa. Menawa tema iku underanging perkara kang arupa ide dasar cerita. Dadi sing ndadekake cerita ana kuwi yaiku tema kuwi mau. Nomor kalih nggih menika paraga utawa tokoh. Ana paraga utama, ana paraga pambiyantu. Paraga utama kuwi paraga kang paling akeh gegayutan karo paraga liya ana ing cerita. Uga ana paraga pambiyantu, yaiku paraga kang mbiyantu paraga utama meranake cerita nganti rampung. Nomor 3 yaiku alur. Alur kuwi apa? Alur kuwi dalaning cerita. Iku urut-urutane lakune cerita ana ing sandiwara. Salanjute yaiku sandiwara kuwi ora adoh saka amanat. Amanate apa to? Amanat kuwi pesan moral kang ana ing sajroning cerita. Supaya luwih endah ana ing sandiwara kuwi mesti ana gaya bahasa sing digunakake, yaiku tata cara panganggone basa kang bisa awujud dialek utawa tata ukara lan majas. Nambahi endahing cerita. Maneh awake dhewe ora bisa sinau ana ing kelas. Menawa iso awake dhewe iso nonton tuladhane sandiwara sing digawe kakak kelasmu. Utawa menawa kowe wis rampung gawe sandiwara bebarengan karo kancamu, iso ditonton bareng-bareng ana ing kelas. Mesti gayeng banget ya.